Mang meh keliwatan. Keliwatan piye? Lah wayahku kono arep mudhun wo teko mah ra barokah. Oh iya. Sembah nuwun Pak Sumiran. Wah. Menika namine sinten? Pak Sumiran. Pak Tumiran mugi. Pak Sumiran matur guning panduwun. Napa enten panjuwunan malih Mak? Kata-kata. Oh, kata. Mangke dipinangani bakunipun luar biasa kagem paguyuban pemuda dan masyarakat dusun Jajar. Nggih. Iso kompak beberapa hari ngadangi event Kawiwitan saking napa mawon niku Mak Jani. wonten sunatan massal. Luar biasa Masya Matur nuwun Pak Allah. Menteri Berkah nggih. Lajeng istighosa. luar biasa. Niki gonge wayangan. Masya Allah luar biasa. Mugi-mugi berkah-berkah sedaya mawon. Amin, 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 Ya Rabbal Alamin. Malam hari ini gue disiarke YouTube live streaming. Nggih. Mula sing nyimak yo akeh. Kathah. Nggih menika Sige channel lan ada beberapa channel lainnya 7 channel sekaligus malam hari ini. Luar biasa. Lamu Sri Kandi, Galeri Sinden Indonesia, Kru Cakraningrat, Juve Multimedia, Lisaning Ayu TV, Wayang Nesia. Luar biasa. 7 channel besar nderek menyiarkan pagelaran wayang kulit pada malam hari ini wonten ing tlatah Jajar Lembah Babatan Ponorogo. nggih. Coba ganti sindenku ya ben. Nggih. Ingkang pundi lho Mak Cange? Menika Mbak Yosi Dian Peratiwi menika. Sore-sore padang bulan. Ayo kanca padha dolanan. Rene-rene bebarengan. Rame-rame kegocekan. Mak Cange Dalem. lah nek niki STNK Apa kuwi? setengah tua ning jek kenceng. Iso brr. Kowe iki ana bojomu ditunggoni bojomu ya aja macem-macem. Napa? Ning kowe kudu jujur antara Mbak Yosi karo Rika upama isih padha legane kowe milih sapa? Kula ta. Kula Pak Sigit. Kula di niki jodone kalih niki. Mio. Kayak tikus curut Pak sumpah niki. Aku emoh ngono. Anu ben pisan-pisan kowe ngrasakne tikus, Nduk. Mau nggak mau, itu lo gigimu. Gigimu. Iki lumayan. Kenongge kerian blewah. Kowe arep ngarani nek Mio iki merongos ngono Mbak Yosi. Heeh. Niku mboten merongos. Oh, mboten to, sakjane Mung mboten. pipine kemunduran. Oh, pipine sampean kemunduran mbok dijokne, Mas. Aja wingi maju malah tatep kluthuk. Nduk. Kaparingan asma sinten wong ayu? Kamu mau kenalan sama aku? Yes. Aku sih nggak mau ya. Kalau sama kamu aku sih nggak mau. What's your name? Apa itu bahasa apa itu? Nyuwun sewu kula kan asline mboten Jawa to. Ya asli ndi kowe? Kula niku Londo. Londo. Nggih, Londo ndi? Londo nunggoni selep-selepe kobong. Dadi terus kebrangas gosong. Oh, Londo ireng. Nggih. Akhirnya nek Londo godhong. Iya. Nduk Yosi, mijil saking tlatah pundi? Mijil itu apa? Dari mana? Dari mana? Dari rumah aku. Sebenarnya tadi dari rumah terus ke sini. Oh, kamunya rumahnya mana? Nggak tak bawa lah aku rumahnya. Ya di rumah. Nggak mungkin tak Oke bawa. lah kalau begitu. Oke lah kalau begitu emang kenapa? Enggak apa-apa. Ya udahlah kalau nggak Pak apa-apa. Igit, Dalem. khusus sing niki mbok jenengan mawon sing nekoni. Oh ngoten. Lah sing tak tekoni umur tekon dindi yo. Nggih, Mbak Yosi menika dalemipun saking pundi Mbak Yosi? Kalau saking Blitar, sakniki teng Boyolali. Nggih. Daleme kathah Blitar wonten, Ah, Boyolali ada. wonten, Solo wonten. Solo ada. Kok menak men. Sak menika posisi engkel nopo double? Apa itu engkel apa double? Maksudnya pun gadah sisian nopo masih sendiri ngoten? Sisiku ndak ada apa-apa. Lihat aja, kosong ini, kosong melompong. Telek. Gimana sih? Mbak Yosi sampun kagungan garwa napa tas? Sampun, Bapak. Oh. Lah iki penak. Sampun. Mbak Yosi pun kagungan garwa. Apa? Apa garwo itu apa? Iki Kalau kamu yang ngomong
ngomong yang jelas sama aku itu yang jelas ngomongnya. Orang ini agak gila loh ya sebenarnya. Kok aku takut jadinya lama-lama? Loh kan? Bukan manusia, udah aku bilang dia curut. Ning gelem ora gelem nganu kok Mbak Yosi bengi iki pasanganmu karo Cak Meo iki. Pak. Ayo. Wong lanang sak jagat iki jadi pirang-pirang loh. Mau nggak mau malam ini kita duel. Aku jijik. Lagunya apa? Dibawani pangkur, pelok. Ayo pangkur pelok. Lo kan bawa niki. Nggih no. Bawane napa? Kangenku. Etek kangen karo Mesti kon Cak Meo. gandrong kali niki. Iya. Gandrung karo blekok moncret sik iki. Anggitene iki bagus. Ora moncret. Nyemet. Tuh kan dia aja nggak bisa loh. Kangenku tanpa pomo. Ya Allah. Gak aku. Tak omongi. Kayak silik pitik. Sumpah. Silit pitik. Iki dalan sambel Tuh kok ngene kayak silik Yo pitik. sing entuk tanggapan yo mergo cangkeme sing elek iku. Oh, dan berarti cangkemnya karena elek membawa berkah. Nek ning tarung mbah berkah nek ning omah ditapuki sing Oh wedok. gitu. Fungsinya cangkemnya dia memang itu. Oh, Iki udah cangkemnya biyen elek ya toh. lahir ora ketulungan bidan ngono wis mbok nggone mbokku. Kenapa? Orang kamu tuh Ibu mbayangne. jelek pol lo kamu itu untunya merongos. Udahlah kamu tuh ireng yang sangat ireng. Urip sisan. Iya, kenapa kamu hidup sih? Nyatane lah oleh hayu. Oh iya. Itu sial dia itu hidupnya. Gak tahu kena karma apa itu kok dapat suami kayak curut itu. Kan yo kasihan sebenarnya. Yo paling aku yo sementara kok Mbak Yosi, sampeyan paling Mbak Rika yo gandeng karo pengusaha sapa Oh, aku yo ora mantan, ngerti. nggih. Amin. Kamu kan nggak tahu. Aku kan CEO yang menyamar. CEO apa? Bondo siteng era gablek kok CEO lho Kak. CEO obat batuk. Apa itu? Obat batuk apa? Merek sing di? Jala. Tales. Hah? Tales. Godhong tales iki digecek dadi obat batuk. Emang enek? Mundak nemen. Nah, Mbak Yosi sing nembangnya ngrungokke suarane meo kupingku kok Elek, kaya ya. piye ngono kaya risih ngono kupingku. Caranya elek pol sih. Kan, oh diterusnya mohon nggih. Yo gepok ora Oh, ora apa-apa. kangen ikutan pohu pomo. Jane yo iso Jawa. Bisa ndekno basane Indo nasu. Ya kan aku menyanyi sama ngomong ya beda lah. Gimana sih kamu itu? Kalau nyanyi ya nyanyi, ngomong ya ngomong. Asline sing kaya wae pitik gigi. Kenapa? Kayak bar jeglok pluk ngene terus. Ini nggak tahu teknik menyanyi, namanya juga artikulasi biar kata-katanya itu jelas. Oke lah. Mana sih kamu itu? Udah kamu menyonyo gini kata-katamu nggak jelas. Kayak apa sih? Sing kleru yo meo. Wong lagi kenal sedelok kok wani bantah Yosi. Aku lho sing kenal suwi wani bantah. Dia itu loh Pak Dalang Pak Sigit hari-hari itu loh. Udah 17 tahun sama aku, dia nggak berani bantah aku. Oh, Kenapa kamu ngomong hari-hari aku? itu ora wani bantah. Wong iki dudu Kanjeng Nabi kok tiba Nur Parwedi dibantah. Kamu kan nggak tahu aku siapa. Umono kuwi gurune Betari Durga. Tuh, dengerin tuh Pak Sigit itu. Oh, Betari Durga bangsanya nyembah. demit. Demit apa? Demit itu cuman andahan aku semuanya. Aku bosnya. Kayak Aku wedi dhewe. Terus kayak sa. Nano. Udah duduk di situ baik-baik. Jangan nobah, jangan ambekan ya. Awas kau. Mati no. Ya nggak apa-apa, kamu hidup juga ngebak-ngebak itu. Mengesliramu. ambekan golek mati ning kene repot kanca-kancane. Wis oleh kurung. Wis. Wes. Kang dadi telenging ati.
Apa kenapa kamu lihat-lihat aku? Mak, lampir. Biarin daripada curut. Waslamas anggonaku nangga Ra? kayak pelambungan kek-kek ngelingono nalika tinoka tongko Nanung. udah curut aja, nggak usah jadi kodok. Udah jelek seliramu nate ngendika tresna lahir terus sing kena pulut atut cinta iku dikapak-kapake manut nut monggo dilanjut tresno iki aja nganti trucut susah buat apa susah itu selingan. Wah, jebule lambemu ya cocok ning laras ya jebule. Kersane mboten ngantuk Mas. Oh iya. Aduh dek aku sing kleru aja dadi atimu durung kowe wis nesu. Nggawa pancingan wong lali ora kelingan wong lali ora kelingan. Langgam dilanjutkan. Yang ngono kuwi tak ta. Iya, coba ana Mbak Ima, ana Mbak anu ngene bertiga. Sama siapa ini aku? Bu Ima. Bu Ima. Oh Bu Ima, ayo sini Bu Ima. Bu Ima dari Rembang. Wah. Ini Bu Ima. Men rame. Ya ana Bu Ima, ana Bu Ida. Oh, ada Bu Ida juga. Ana Mbak Putri. Ada Putri. Lila. Ada Lila juga. Mbak Putri katuran mriki. Wes halah orang bayari Pak opo ae kowe iki. Lah yo karek obo iku enak kok, Nduk. Kok penake piye? Lah nggih karek obo tok dadi kan sing nabuh kan kene, Mak. Dek Yosi. Dalam Mbak. Iki ya wong. Aku nggak tahu. Dudu niki celeng. Dari tadi aku nggak menemukan dia itu spesies apa. Anomali. Iya. Oke. Ki Pithecanthropus erectus. Nggih, menika disimak kanca-kanca CFC sedaya request dinok, Mbak. Oke. Oke. Cak Mio coba di MC ini sih, Cak Mio. Kowe kulino MC ya kulino cucuk lampah. Oke, baik para hadirin yang berbahaya. Berbahagia kok bahaya gitu. Kak, Ditutuk. sing bener ta? Maksudnya yang hadir seneng itu loh. Wong tau dipangan buta kowe. Oke.
Bapak 2, Ibu 2. Bapak-bapak, ibu-ibu. Ngomong makler cangkeme deleh kono. Ngomong dhewe. Sing dikongkon kono kok. Yang berikut ini dikasih artis koleksi dari Cakraningrat untuk panjenengan bareng-bareng barometer pagelaran wayang kulit Indonesia. Ada wis dinggone anun Guyu aja akeh. Lanjut. Ora enek sing benerne, nek kae benerne halus nggo tangan, lha iki nggo sikil teyang ngono malah. Rampung. Artis yang bekirut ini Berikut. iya toh. Lah iki wis tua-tua do bekirutan kabeh. Oh iya. Ya be. artis ingkang sampun jegidut untuk panjenengan semua hadir bareng-bareng Cakraningrat. Apa Ringsat? Cakraningrat. Mula untumu ki aja selonjor. Rada diteko sithik. Cakraningrat. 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 Kowe iku lah. Ning Rat. Cakraningrat. Cakraningrat. Pada kesempatan malam hari ini bareng-bareng 5 artis Cakraningrat untuk panjenengan semua. Yo, Ada neh. Ada wis kok ngarep kok ada. Pun monggo midhangetaken. Lagune iki rumok sebutke kowe iki Urung. bintang tamu koclok ya. Nun sewu lagune apa aku ora ngerti. Kuping denok. oh alah. Ini lo tak contoh nih MC suaranya gede orkes mau campur sama yo masih bareng bersama Cakraningrat Wah, iki kler. Cakraningrat dengan lagu Deno yo makasih Nadianto nganu cak me ora nganggo keyboard ning yo Nek luar biasa. Teman-teman Cakraningrat Mas yo mboten enten kibote ning tetep krasa dangdut lho luar biasa. Yogane nom-nom bergas kabeh. Ngendikane grup niki tuwek sithik pateni nggih. ora Oh mboten. kowe iki senengane kopi tenah Seneng kula niku wau sing sitok niki lho. sing piye Sayangku iya. Sisik kene iso genduk. Wah, wong lanang leh poso ngaji ngempet ram gogrok gimana? yo ora ngono iku gumantung niate Ngaten. iya Nggih. yo wong ngono kuwi nyawang bojomu padane ngono kuwi nek niate mensyukuri nikmate Gusti Allah ya Allah bojone meo Mbak Rika kok ayune alhamdulillah panjenengan luar biasa saged nyiptake menungso kok ayune kaya ngono Nggih. eling karo sing gawe urip Kula syukur. Nggih. kowe nyawang kowe ya eling karo sing gawe urip ya Allah panjenengan kok saged nyiptake menungso sing eleke ra karuan dadi nyawang apa wae iki karena lillahi taala Terima kasih. sama-sama bojomu tak unggahane kok tak unggahane diunggahke ya Oh iya. Ya, ayo kene aduh dek aku sing kleru timu durung kowe wis nesu. Neng kali gowo panjenengan wong lali ora kelingan, wong lali ora kelingan. wah Mbak Rika aduh ngoten niku kebayak niku ditumbaske kang garwa napa tumbas piyambak Tumbas piyambak. Masya Allah jarit sing numbaske sinten Genah niki lek numbas ning jenengan ndek Ben Ica ngoten to Mas nek mali to Mas jenengan niki. ngono iki aja diomongke senengane kok ora Aku mboten enten kemul elek-elekan. meh ngopo Arep tak ge surjan lho. tujune aku tujune aku ora nggo surjan ijo tumbuk karo kowe kaya pasangan meo karo meong Aku nek kembaran jenengan, aku yang malu dong. Nggih to. Lah kono sik CDI nggon kowe injeksi yo.
Aku tak kembaran karo Najwa. Najwa menika nggih Ponorogo muridipun Pak Manto. Oh nggih, luar biasa memang. Seangkatan karo anakku Awang iki nyilih sindene Wangsit Gumelar sik gitu. Oh nggih, luar biasa. Pak Manto menika nggih Dwija dateng sangga. Nggih leres menika. Lagune napa? Dangdut nggih? Iya. ya. Napa? Katena Pesan-pesan sejati napa-napa? Lintang Asmara piye? Oke, baik Oke. Wak. Jadi di barat nih seliramu nikan salindri aku wabar. Kuwi wis bubar ya. Oh wis bubar kae. Oh lah kurang ngerti yo. Kamu itu Kowe ora ngilo wong kaya ngono. Aku ora mengikuti. Iya. LA. Napa niku? Lintang Lintang Asmara. Asmara. Ya Allah, lagu disingkat-singkat ya saya berarti sak menika. Oh. Aye. Iya. Apa, Pak? Ayo. Oh alah. Kurang cepet nyong. Oka. Apa kuwi? Oke. Oh iya. Pas ngenteni kok, Mas. Oh iya. Ayo, katur. Dek ada. Dados. Kudu ada dados ki iso sekolah apa ora? Aku Dek ada ki dada. Dadah. Iya. Waduh mati ya. Bareng-bareng cakrane Dek ada dada. Lah. DADOS ngono. DADOS. Oh, apa? Dioglek. Wah, ya lagi bocah iki piye? Kok yo betah yo Mbak Rika di bojo Ojo kaya. nganti bener. Jadi betah-betahne. Nggih. Wong enek yo iki mosok arep tak ijolne. Nggih, waras menika panjenengan antuk napa niku Mas Mio antuk Mbak Rika menika antuk berkah, antuk barokah. Nggih, nek kula Pak, Antuk musibah. Nggih menika cobane sing gawe urip lamun ton jenengan betah kali Mas Mio, insyaallah swarga ganjaran. Amin ya robbal Sun mlebu alamin. swarga bojomu kok. aku kok Aku sing ndongakne kok besok gereten. marah tajak. Ya geret sediluk culke meneh. Yuk dados cakrane Kowe mau nyanyi apa nangis sih? Wah, aku suarane meletek. Oh meletek. Carane mletek dewek. Ampun lega sik, Mbak. Sik, Jenengan bintang Dawuh. tamu kok ya. Oke, Ini baik. ngantos goro-goro napa mboten? Manut kula. Oh. Pun bose. Oh, goro-goro. Lah pokoke manut pake mawon. Nggih. Dikancani niku muridipun Pak Manto. Nggih. Kula kuliah wonten isi putra daerah Ponorogo kudu diketokke. Luar biasa. Nggih, biasane nyindeni anak lanang wangsit saiki tak silih sik mumpung ning Ponorogo. Ngaten. Nggih. Ayo. Ngadeg pengen di seperti apa no? Pelok-pelok didingane. Apa nduk apa? Cek. Saya mau tamasya Keliling kota indah lihat-lihat serangkaian yang ada. Saya panggilkan becak, bapak berkuda. Becak, membawa saya sendiri sambil melihat dengan asik ke kanan dan ke kiri. Lihat becak lari bagaimana berhenti. Becak jalan hati-hati. munggah panggung numpak becak Nduk Najwa. Nggih. Ponorogone pundi Nduk Cahyuk? Bungkal. Embungkal. Nggih. Menika diteggani Keng Dwija Keng Guru Pak Manto. Manto. Muridé panjenengan pun gedhi Pak Manto nggih. Nggih. Wah. Semester pinten sakniki? Badhe semester itu. Pitu. Oh nggih. Wah, Sampun apa? bayar UKT? Jareng. Nggih, nggih nek urung bayar UKT nggih matur Bapak. Badhe dibayar Nek. to. Ya bapakmu dudu. Niki riyen nggih STKB Surabaya. Oh, sekolah tinggi Kula nggih Wilwatikta. Kula riyen kan nggih teng mriko oleh ketemu. Oh, Nah, kuliah. bentene niki kuliah kula dodol es. Oh. Bentene Dodol. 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 Awas lo nek meleset ya. Dodol. Nah. Dodol. Mbak Najwa mengucapkan apa datang warga mriki. Dusun Jajar menika mendoakan apa? Nggih, saya doakan semoga warga
Jajar. Sehat selalu, panjang Amin. umur, Amin. rezekinya banyak, Iya, amin. dan apa nggih? Nggih. Pokoknya doa yang baik-baik. Amin. Kowe iki ngaji ora pek karo Najwa iki khatam Al-Qur'an rumah kamu. Masya Allah, luar Iya, biasa. 30 juz. Oh iya. Iya, alhamdulillah. Hafizah. Hafizah. Nek kowe lak jus jambu. Mas iki Dalem, Dek Mbak. Najwa niki tek manis nggih gingsul lho kula mat-mat nih. Alah, nggonku yo gingsul. Piye? Kono gingsul sitok bangga nggonku lho sak cangkem kabeh. Kowe mrangas ora gingsul kok. Ngono kuwi lambemu ya ora kesel ya mecucu terus ya ora Nggih. kesel. 36 tahun lho ngoten niku. 36 tahun mecucu terus ya ora kesel. Mecucu piye wong tenang nggih pun king pabrike ngeten iki. Niki tak nggo mingkem yo kemeng kok, Pak. Mosok? Nggih. Lah kowe nek biasa ngono kuwi untumu kok ora yo garing keterak angin ngono gitu. Garing ya joki banyu. Kaya radiator ya berarti lah. Nggih. Waduh. Ayo nduk radiatormu piye nduk? Iki lagune apa Kuwi kok? merongos sak gusi-gusine kok iki Dik Mio iki aku Oh, seneng nggih. tenan. Kuwi langka lho sing entuk duit akeh ya untuk sak gusimu. Oh, nggih niku sugihan kula niku. Oh, Sampean seneng nyawang tok. Lah piye? Lah kene kemeng. Alhamdulillah. Nggih. Nyatane niki yang bebes ae. Mbak Najwa berdua nyanyi kali Mbak Rika. Tembangin apa sing sigrak. Ah. Nganggo mic. Lestari. Oh, lestari. Oh, supaya kekadangane warga jajar kene ben lestari. Nggih. Lestari. Ngraketke pas seduluran, ngraketke kekadangan. Mugi-mugi Lestari. tahun ngajeng mengke wayangan melih. Kala wau Pak Wo sampun WA kula. Nggih. Alhamdulillah penonton remen Pak Sigit. Tahun ngajeng Alhamdulillah. wayangan malih Mas Sigit. Ngagem dagelan to. Mboten tanpa dagelan nika. Oh, nggih. Aduh. Oh, nggih ngangge dagelan ning Jolang niki sing kula sedaya. Oh, nggih. Anu pokoknya aku nusul. Mboten napa-napa. Wong Jolang kan yo nggih Kakang Adi to kalih kula. Oh iya. Padha mrongose. Ah iya. Ha pokoke Jolang ning ndi nusul ngono aku pokoke. Lestari. Plendungan. Lestari niku lagune sing piye to karo rada lali. Alah, mila mboten ngertos. Sing piye? Lestari penekno blimbing kuwi. Oh iya ya. Kuwi sing arane lagu Sumanding. Nah. Sumanding karo wit blimbing. Kaya suwe oming. Ya, berdua Mbak Najwa karo Mbak Rika nggih. Wis coba kaya ngapa iki putra daerah Bungkal Ponorogo. Oh, Lestari. Kantemi kuntune. Aku ninggal, Ojo ninggal, kurang cendek. Ojo ninggal, cendek neh, cendek. ojo ninggal, Kurang cendek sithik. ojo ninggal. Oh alah. Oh apik kuwi brengose nganggo sulasi apa nganggo janges langes ngono kuwi. Waduh, ngenek Pak. Napa ya? Ngeneki Pak. Kowe kok ya gelem-gelem gemok lho. Aku ya tak. Iki asline penasaran pengen dilat. Aku penasaran kok iso ngene. Engko nek Iki ditahe Gusti kok ana sing ngene ngono kuwi. engko nek tanganmu gatel mbok lho ya. Apik ya, Pak. Anu dioret-oret. Lho, ganteng iki. Kandhane kok. Masa? Lah biak. Oh, monggo Ngerti, ingkang badhe ngoret-ngoret malih. Aku ya Mboten. Aduh. Anu Coba, mbok sing akeh mawon. Coba madhep rene piye? Apik kan? Luweh ganteng. Oh, coba Pak Sigit. Aku bilang Ora, nek kuwi kok ora trimo ngene. Aku bagianku make up ning Rika. Wah, kesempatan. alise Nesumu kurang sangar ngono lho karo. Aku ora nesu blas kok. Aja ninggal, Keduren. aja ninggal. Ya wis. Malah saya dulu. Bener, wis sing bener ya iki terakhir. Oh, ngoten. ben wis ben. Iki swara kan aku swara 1, Mbak Ya. Ida swara 2, swara kiri. Lah, oke. Oke. Kok oke piye to? Swara kiri. Lagune anu Sumanding. Sumanding menika supaya katresnane warga jajar lembah kene tansah sumanding ora iso pisah.
Amin ya Rasa rabbal alamin. bebrayan, rasa daya dinayan mat sinamaten tansah sumanding. Amin ya Masyarakat rabbal alamin. sepakat kekadangan mergo ngegaran persatuanan kesatuan sing dibutuhke zaman saiki ngono. Nggih. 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 Sumanding kitab suci wahyuning ilahi. Latah mriki luar biasa. Musolane bet terus tenan, Mas. Ngoten. Nyeneng nih luar Nek biasa. musala nggonmu, Komplang. ya mergo kakean musala nggonmu wargane sithik musolane ana papat apa pira. Nggih. Ya dangdute apa no? Sumanding Masya Allah. Ya Allah ya Rabbi. Gusti Allah. Aja ninggal. Kuwi mulo nek ana wong jagungan ki dirungokke. Ya. Heeh. Kalih nesu. Ora. Sapa sing nesu? Innallaha Ma'azobirin. wong sabar. Jinangkung kekasih Gusti. Amin. Ngono. Kowe seneng nek cedhak karo sing gawe urip ora? Nggih seneng. Badah naket kalih Kang Ameng. Nek ping cedhak ya ndang sowan karo sing gawe urip. ya. Oh, padimu arep ndang ngerah randane bojoku. Iya. Ora iso. Aku lho arep urip terus kok. Oh iya, tak dongake Mas Mio muga-muga sehat panjang umur. Umure Mas Mio dawa. Nganti entek wong kabeh do mati Mio urip dhewe. Wis marem kowe. Waduh repot nih. Kok repot? Besok terus glik-glik dhewe ngono. Terus nek mati arep diremot. Ya ora Wah, repot. apa-apa. Mati barang totoli gagak. Nggih. Sumanding. Dua bidadari Mbak Yosi dan Mbak Ida. Dados. Alhamdulillah. Makasih. Oh perkara lagun sambung kon goro-goro ya no. Iya, Ki tak mbacut ki lakon sedilit bar ki terus goro-goro neh. Iya. Terus lakon sedilit penutupane goro-goro. Dadi goro-gorone iki ping pindho engko. Oh, isih rong sesen meneh. Iya. Tak teko sahur. Lho, iki mumpung suwe ra tau mayang ya, lagi seneng-senenge mayang. Mate mayang gara-gara. Cawis sajimu ndak nampa duka saka penemban Bima Suci tak dherekke ya, Mak.